gila aku ngono. Langsung tak lokne mbok aja ngono sing duwe harga diri sithik lah wong wedok aku ngono. Wis muncat. Wis gak gelem kancane. Enggak apa-apa, aku enggak masalah aku ngono. Aku lek sing ngono-ngono kuwi amor aku tak kenyi ra gelem yo mundur aku ngono. Aku ngenyine yo apik kok lek ora gelem apik yo urusanmu kali yo. Aku wis mari ngomong. Wis sing penting kan aku ngelek nih, Mas. Dadi wis tugase dadi kanca wis mari. Lah saiki sak karepmu. Saiki sampeyan bayangne terus kasus-kasus mbak-mbak dihapusi ngono kuwi kan awal mulane seperti itu toh. Saiki lho lek sak umur aku. Terus bayangne halu-haluan, yayang-yayangan karo bocah sing sik ABG ngono kuwi. Keduwuran. Ngono lho. Lek pengen niat rumah tangga sing tenan, yo golek sing padha sak umurane. Apa sak dhuwure malah lek iso. Wong lanang saiki aku akeh nyawang lek ning pasar ngono kae ibu-ibu ya sak aku ngono kuwi karo budane pasar karo ngene video callan karo menteng-menteng ngene. Terus ngono nenteng toko Indo sumbar-sumbar kenal aku brandong ngene. Dalam hatiku, Mbak, wongku nek ora arep ngono tuh urip enak lho karo sampean. Dalam hatiku seperti itu. Kenapa kamu banggakan? Engko lek wis kekapusan, entek-entekan nangis. Rungkat. Tenan to. Pro iki, pro. Ketoke diketokno raine Kapan-kapan. Wong wedok iki nek diketokno raine kan ndak masalah. ketokno. Raiku yo wis ngene iki ya. Aku yo mau Kok sik nanti season tertentu. Tapi Wong kapan yo iki Senin Besok kan? libur maneh. Besok berarti ada sing rono. Sik mun. sampai Kamis. Sampai Kamis. Jadi nang taman ceritane. Aku kadang pengen ngomong kasar lek ngrungokne mbak-mbak sing curhat. Lu nek ngomong kasar nang aku gak apa-apa, aja nang nang aku ae. Bukan kasar, kasar dalam arti piye ngono. Ada penegasan. Piye sih kok iso aku yo enek lho Mas sing ngechat yo duit kaya anu sing ya ada. Ngono kuwi garangan-garangan yo oke. Aku cerita karo Mbak Yuli. Aku yo enek lho Mbak Yuli sing arep ngirimi Mas batangan yo anakku ngono. Batangan lewat silit. Telek kan. Ya ngakune anu tentara. Oh iya. Tentara Amerika. Oh iya. Bahasa Inggris apa? Bahasa Inggris. Oh. Ngono kuwi. Modusnya ya. Modusnya terus sing rong suwi iki. Terus menurut sampean nek wis modus-modus ngene iku terus pikirannya sampean piye? Satu, perempuan itu dilahirkan tidak sama dengan laki-laki. Laki-laki nyun sewu sik. Nafsune wong lanang nek rong mati nafsune panggah isik. Sementara perempuan ada masanya ketika menopause datang. Itu nyun sewu ya iki aku sing pengen ngomong tak tegas nih. Nyun sewu mbok mikir wong wedok iki ada masa menopause. Lek awake dhewe rabi sing luwih enom teko awake dhewe. Wis wong lanang sik beginjalan awake dhewe wis ndak kuat wong wedok. Iki secara biologis. Physically ya. Tapi itu yang utama. Saiki berpikirlah ke sana gitu loh. Mikir to. Apa dhewe yakin, sampean yakin lek sampean dirabi iso memuaskan segala-galanya buat suamimu. Yakin suamimu cinta mati ambek sampean. Itu pikirkan ulang lagi. Pikirkan ulang lah. Sampean wis tahu soalnya. Sejene ngono ki piye yo Mas? Lek waktu itu aku malah enggak berpikir kan ke arah itu. Lo enggak, maksudnya kan lebih muda waktu itu yang kedua. Tapi usia dia kan juga masih muda. Jadi liku-liku hidupnya belum seperti sekarang. Seperti sekarang gitu loh. Tapi setelah aku kan 48, ngrasane perubahan tubuh itu wis terasa ngono loh. Wis umurku tambah rasane malah ngene. Iki mindset malah berubah yo gitu loh. Terus pisane kuwi, pisane kuwi. Ngomongnya episodenya akeh ya Mbak. Ping pindho. Wong lanang iki Gusti Allah nglairne nyiptakne lanang karo wedok iki kan wis aturane wong lanang iki dadi pengayome wong wedok. Dadi buat aku
aku berharap ini nular nih mbak-mbak Liani. Buat aku sesuatu yang aneh ketika laki-laki yang baru kita kenal membahas uang. Pikirku ngene lho mbak, aku rondo kerja dhewe iso nyekolahane anak-anakku. Lah kowe wong lanang sambat karo aku gak isin ta. Itu loh, iku wis nang mindsetku iku. Dadine apaan sih aku lek enek wong cerita-cerita ngono. Ya oke, itu sebagian dari lakone uripe wong kuwi. Oke. Tapi sebenarnya kalau ketika mindset kita dirubah, insya Allah iso kok. Cinta itu nggak selamanya nggak pakai logika. Coba logika nih pakai sedikit lah. Ya kuwi mau wong lanang ki wajib ngekeki. Lah apa sampean wong wedok kok sampai utang-utang bang ngekeki wong lanang gitu loh. Dengan alasan apapun deh. Arepe dicairne deposito kayak opo kayak dengan alasan apapun nggak masuk logika. Berarti artinya kan maksimalkan untuk melogikakan sebuah tawaran, sebuah gitu situasi, sebuah tindakan. Kenal wong lanang ya Mas dicat. Ketika ngobrol-ngobrol terus dia tekok gajimu ning kono pira? Iku buatku wis aneh. Ngapain lu nanya-nanya? Tak blokir akhirnya bisa. Kecuali nek nomor rekeningmu pira tak transfer. Lah, iku sing beda. Gak beda lah, padha ae. Mari ngono iso lenyap kok. Rekening. Bukan. Aku enggak maksudnya ya walaupun sing lenyap kan sing wedok gak apa-apa, lenyap pun gak apa-apa. Wajar wong wedok ngomong ngono wajar. Tapi sesuatu yang diberi tanpa imbalan itu mustahil ketika kita tidak punya ikatan yang resmi buat sama dia. Iku kok ujung-ujungnya ya ono hukum karmane, ono timbal balik. Iya, maksud saya begini loh. Jadi kalau wong wedok ditakoki duit, ditakoki bayaran wis jelas iki, wis mesti alarme kudu bunyi. Tet tet tet. Nah, kebalikannya ketika wong wedok, wong lanang arepe ngirimi, ya pasti kan. Ya sebenarnya nek menurutku nek aku ngomong nang wong wedok, aku ngomong ya gak apa-apa nek awakmu iso lanange gelem, gak ada masalah. Cuman kembali lagi, tinggal ketika sesuatu yang kamu terima yang sampean ngomong tadi, kamu terima tetapi diamburi-amburine gak buntut. Nek kowe gelem nampani, kowe kudu siap nampani buntut-buntute. Bel gedes entut gorenge iku aja nampa dhuwit kok mburi-mburine dingene. Nah, satu itu kan. Nah, kalau aku dadi lanange, lho, ya nek ancene wong lanang ya kudu ngekeki. Iku wajibe ya. Nah, jadi nek kowe wis ngekeki terus kowe sambat ditipu, ya kowe sing goblok. Kan ngono to. Nek aku ngomong karo wong lanang ngono. Nek aku ngomong ambek wedok ya kowe kudu siap. Wong lanang iki ate ngintimidasi, ngancem opo sembarang kalir kudu siap wong dhek ngekeki kok. Kan kayak gitu tuh persoalannya. Jadi membukakan tata cara berpikir teman-teman kepada hal-hal yang kadang-kadang tidak terpikirkan. Nah, kan seperti itu gitu. Aku apa sih oleh kalau enek winginane nek sing mengeluh karena wis capek dengan keluarga. Loh. Terus golek pelampiasan perhatian dari laki-laki lain. Tapi enggak segitunya, Mbak Bro. Gitu loh maksudku, Mbak Yul. Berarti kan tingkat kewarasannya dan kejutekannya bukan. Nek menurutku ya hari-hari ini hal itu terjadi karena juga ada sedikit pergeseran tentang sebuah sosial media. Ada pergeseran nilai. Nek zaman biyen ojo kok wong pacaran was-wasane nang arep lungguh ambek mertua kan sih. Lah begitu hari ini nek digonceng numpak sepeda motor nek gak ngamplok. Nah, itu ada nilai pergeseran di sana. Nah, tinggal kekuatan logika dan nalar berpikirnya aja sih sebenarnya. Makanya kan mereka harus punya cara berpikir panjang, tetapi karena rentannya mereka adalah merasa kesepian. Jadi seolah-olah garangan datang 24 hour. Loh, wong nek ngelak lho ya. Ngolak lah ibaratnya kasarane muni ngelak. Enek banyu sak tetes sih, enek sing langsung tak seruput. Enek iki kok ojo-ojo ana racune. Kan enek sing ngono to. Jadi
engko dhisik kan kayak gitu. Engko dhisik. Enek sing langsung disamber. Lah sing langsung disamber mang sing akhire mumet ndase burine bendol. Jadi kan sebenarnya di situ. Ya kembali lagi sih, tapi nggak apa-apa obrolan. Tapi kan itu butuh tahapan-tahapan, Mas. Saya ki bayangno lek sampai ada proses ketika utang bank, kayak ketika utang majikan itu ada proses loh, Mas. Ada jeda waktu loh, Mas. Masuk logikane sithik ae gak dicantolne. Nah, kayak gini nih. Kalau kita membahas tentang persoalannya utang terus sampai jual ATM dan semuanya, itu persoalannya adalah iming-iming. Yang dia itu nggak tahu. Maaf yo iki malah debat nih. Enggak. Aku lek ngrungokne kupingku ngono atiku koyo bukan. Justru pembicaraan yang seperti ini ketika mereka akan konsumsi, dia akan berpikir loh, bener nggak masalah. Aku minta maaf karo mbak-mbak sing mungkin pernah curhat, pernah kapusan, bukannya nyokorne. Maksudku gini loh, ayolah logikanya dipakai meskipun itu sedikit. Ada jeda loh ketika kamu disambati duit wong lanang kuwi, ketika kamu harus mencari uang itu, ada jeda waktu kamu berpikir. Nah, oke. Gitu loh. Aku ngerti. Aku ngerti yang sampean maksud. Nah, jeda berpikir ini tidak ada yang masuk. Akhirnya kan buntu. Kenapa kontenku tak bikin? Itu ngisi jeda tadi loh. Sih. Jadi dia harus, aku kudu ngomong karo sopo, aku ngejak rundingan karo sopo, sedangkan di sana wis neken. Masuk kan? Aku tuh bikin itu supaya begitu gitu loh. Kan makanya tulisannya temen ngobrol. Ayo ngobrol, apa sing pengin mbok obrolno? Piye? Kudune. Aku tuh sebenarnya wis nyaman di rumah sendiri, libur nggak nanti, nggak punya teman, nggak, aku wis nyaman, Mbak. Aku nekat pengen kesini, pengen ketemu jenengan nih. Ada unek-unek itu gitu. Aku tuh sakit gitu. Aku lek ngrungokne ngono gregeten ngono. Pamane sampean ki dulurku ngono tak lokne langsung ning ngarepku ngono, sampean tak seneni langsung kok gitu. Meskipun ada beberapa temen yo kaya ngono kuwi mang. Kayak tipene sebelah to. Tipene sebelah ngono. Apa ngono kan, apa jenenge? Apa ngirim video-video ngono kuwi akhirnya dimanfaatne ngono kuwi. Meskipun sing tak teguri akhirnya ngedoi aku, ngedingi aku, orang beberapa teman seperti itu. Tapi ya nggak apa-apa, aku nggak didemeni, nggak dikancani juga nggak apa-apa. Tapi kan ini, gitu Mbak. loh. Tapi kan ini yang menjadi persoalan, sekali lagi yang menjadi persoalan bukan permasalahannya dia. Yang menjadi persoalan itu di saat mereka mau memutuskan untuk kena masalah itu loh. Kita ada di mana? Tapi kalau mereka nggak cerita kan kita nggak Lah, tahu. ya kan itu bukan salah kita. Makanya kenapa saya bikin konten? Karena saya ingin berada di saat sebelum kalian kena masalah. Kan nek sampean bolak-balik ngrungokno, saya mulai seneng dengan yang telepon. Karena sebelum mereka memutuskan berdiskusi dulu, bener nggak? Dulu, ya. Sehingga kita akan memberikan pandangan. Jadi kita jangan hadir di saat mereka sudah kecemplung. Iya benar. Tapi Narik, ada juga yang kecemplung baru cerita. it's no problem. Kan kita tidak bisa membatasi dan sosial Mungkin media dengan kita. cerita dia agak terobati. Nah, bisa ya. jadi kan. Sekali lagi itu bukan salah kita, tetapi kita mengulurkan tali ayo tak tarik. Piye carane? Nah, sebelum awakmu njegoro jurang, nek awakmu ngerti konten nih, ayo ngobrol. Kan kayak gitu loh, Mbak. Nah, yang hari-hari ini itu tidak ada itu momen itu. Momen untuk berbicara keluh kesah, aku iki uripku kate piye? Aku duwe masalah ngene iki mutusnone piye? Lah, mereka mencari teman-teman yang berbicara ini kan gak pas kabeh. Ngono lho, Mbak. Nah, kita yang hadir di situ gitu. Kita akan hadir di situ, ketika kita bisa hadir, maka mereka akan terselamatkan yo. Harapannya kita sih. Enggak semua, tapi harapannya. Kalau kita cuman berpikir di mana kok awakmu iso sampai kayak gitu, useless. Tetapi kalau ngene lho, kowe nek sadurunge ana apa-apa, oke, ayo janjian karo aku, ayo tak tukokno Laica wis, kowe ngomong muni yo. Piye? Ayo diskusi.
tuker pikiran utekmu karo utekku. Jelas enak ngono, Mbak. Kayak sampean tadi ya, kanca-kancane sampean dhewean langsung mbok tes. Lah itu kan yang di sekitar toh. Iya, iya. Di sekitarnya sampean bisa cover. Iya, Tapi bener. untuk yang jauh ke sana, Enggak bisa. Bener. sampean pas aku nek sampean yang tadi di sekitar sampean des. Jadi kalaupun nyemplung dhewe wis seru, wis enek sing bengok-bengok, wis enek sing bengok-bengok kupinge kan. Nah, kadang-kadang di situ. Nah, itu yang saya lihat di sini itu sebagai potensi. Potensi untuk bagaimana kita saling menguatkan. Yang hari ini nggak ada kan itu, Mbak. Iya. Ya, saling menguatkan itu tidak ada. Kalau seandainya saling menguatkan, aduh wis ngomong ping pisan ping pindho, nyo, delokan konten iki. Pikirin sih nek cocok. Tapi kan ketika kita ngenyohno, iki tontonan konten pikirannya oke naan Sandro. Ada yang seperti itu. Nah, ngono lho, Mbak. Nah, hari-hari ini itu begitu. Hari-hari ini begitu. Sing koyok sampean, koyok sing liya-liyane lega iki lho wis aku jelasno nang awakmu kangelan. Deloken kontene Mas iki wis rungokno. Iya. Kok nek kedadane koyok ngono ku piye pikiran dhewe. Lah, itu kan cara saya untuk memudahkan. Iya. Karena saya tidak bisa bersinggungan langsung dengan yang punya masalah. Iya, Lah koncone ndelok dudukno. Iya. Kan seperti itu posisinya. Hari-hari ini tuh enggak seperti yang terjadi, enggak seperti itu gitu. Makanya kan konten sing munggah malah sing kancane remuk. Sing kancane remuk, sing liyane tepuk tangan. Nah itu sing. Tapi kalau sebelumnya remuk, Anda di mana? Pertanyaannya gitu loh. Sebelum aku jatuh, Anda di mana? Nah terus pikirannya arek-arek sing gak jatuh, nek ndelok kancane sing jatuh, lha ya syukur. Lah ya kapok, tujuanmu nang kene lamun. Lah itu loh, Mbak, itu sing kasihan. Lah. Lek ngrungokne ngono sih. Ada ya bisa loh dicegah gitu loh. Iso loh diperbaiki gitu loh maksudku. Mungkin untuk saat ini yang lagi PDKT lah, opo lah, iso loh hal-hal itu juga. Aku pernah duwe pengalaman gini, dijak rabi wong kerja ning Malaysia, wong Surabaya. Jarine duwe usaha sapi ning omah wisan. Terus menurutku karena wis suwi ning Malaysia. Ketika tak tantang ini, oke gini lek sampean niate serius, aku juga bisa serius. Tapi gini, dari awal kan aku wis ngomong aku rondo anakku loro. Ketika aku pulang, lemah omah, tabungan, semua akan atas nama anakku. Aku akan ikut sampean wong-wong tok nggawa klambi. Sampean siap enggak? Mundur, Mbak Yu. Berarti kan ada something di situ gitu loh. Enggak bisa itu aku selalu nantangi wong lanang tak kono Mbak Yu. Jok murah-murah banget kok, ngono lho maksudku ki. Oke lah kamu punya naluri, kasihan. Aku ya pernah kok ning sosmed kenal wong, tak bantu sampai golek kerjaan, butuh nggih lamaran kerjaan 2 juta pernah aku ngasih. Tapi enggak ada embel-embel cinta dan sebagainya. Aku niat bener-bener ngasih, oke tak kasih sampai orang itu punya pekerjaan. Gitu loh. Beda gitu loh, beda aturannya beda. Gitu loh. Nek wis embel-embel terus sampai utang bank, sampai utang majikan, sampai terpuruk segitu banyak. Ada jeda kok di situ. Ayo dong mikir, aku nek ngrungokne ngono pengen nangis Mbak Yul. Aku ngragati anak sampai semono entek. Sampai saiki kaya orang duwe tabungan rene 40 juta kae. Entek wis anakku 13 tahun ning kene. Ibarate lekasi kitimi-timi enek lek 40 kae. Tapi alhamdulillah semua itu ketok ngono lho Mbak Yul. Anakku yo ketok duwe penggawean. Makanya Duwe ijazah dengan gitu gambaran yang sudah ada di dalam benak sampean, bagaimana kalau kita itu bikin konten, bukan kita atau sampean. Aku sakjane pengen, aku marene pengen belajar ngonten. Nah, sampean mulai dari yang pertama garangan asu. Nah, sampean bahas tentang itu. Terus yang kedua cate isih iki sing kolon. Maksudnya sampean ngomong dhewe ngono. Sampean ngomong dhewe. Temanya pasti banyak itu. Yang kedua, pokoknya sing ada di sini, sing sampean rungokno. Jadi
Terus sampai yang paling sangat terpenting yang sampean sampaikan tadi, bahwa ketika kamu dituduh mencuri, kamu harus ngapain. Nah itu keluarin kalimatnya sampean. Kalau perlu, menurut aku malah konten sampean in Cantonese. Malah sing delok gak mau wong Indonesia. Sak wong ngomong, hari ini yang aku cari. Aku duwe jagoan basa Kantonis, tapi rodok menggok. Nah, makanya tak culno. Nah, saiki sakjane nek sampean ngomong iso. Jadi ngene lho rek. Nah. Dadae. Nah, jadi justru kontennya sampean itu misalnya awakmu dituduh nyolong ngene-ngene. Nah, deloken situasi nih. Kan sampean paling pinter ngomong koyo ngono. Kayak ngene, terus yang kedua, terus nek kuwe njaluk mangan ra diwehi. Deloken situasi nih. Nah, jawabanmu ngomong ngene. Ya mbuh terlepas ya, karena setiap keadaan di tempat majikan beda, tapi setidaknya inti dan patokan yang sampean sampaikan itu kena. Kena. Kan kita butuh itu. Dengan adanya begitu, maka yang akan terjadi mereka bisa berpikir. Makanya kita bisa membuat sebuah perubahan sehingga mereka tidak gampang hancur remuk nang omahe majikan. Jadi dengan adanya konten sampean di dalam bahasa Kantonis, ketika dia bawa persoalan ini sama, dia nge-share ke majikan so simple. Setelah ngecek majikan so simple, kalau arek 1000 nonton kontennya sampean, 1000 nih dikirim nang majikan, kira-kira ada nggak perubahan ke majikan? Nah, sampean juga bisa menceritakan secara bahasa Kantonis bahwa Yane Cece itu aslinya, orangnya, karakternya itu begini. Nurut, manut, butuh duit. Ning nek raimu gateli, ya musuhnya aku, ibaratnya kayak gitu-gitu loh. Maksudnya ngono lho. Tak ajari mereka untuk pocoy karo kowe. Tapi pocoy sing ngarah. Bener lah. Ngono lho, Mbak. Pak. Ya aku mau penekanane. Aku enggak maneni kowe kok. Tapi ayo ngobrol gitu loh. Nek masalah apa? Coy kan yo hoi sam. Hoi sam. Aku wis ngomong TKW Hong Kong Pro. Judulnya lho tak pikir, Mbak. Nek sampean gawe konten pro, Mbak, iki wis pro, iki bukan pemula, bukan abal-abal. Aku yakin nenek sing luwih pinter sih, akeh sing. Ngene, persoalannya bukan sing luwih pinter. Nek gayaku yo, tapi sapa sing gelem bagi? Wong bagi iku gak gampang lho, Mbak. Gawakno ayam iki lho tekuk sekmu. Iku gak gampang, Mbak. Ayam bakar misalnya. Tekuk kono mrene, Mbak, nang MTR iki gak ndang diangkat-angkat. Iki selak bengi lho, gak gampang, Mbak, wong bagi. Lho ya bener gak? Aku lek selak bengine ra apa-apa, pikirku mau ngene. Nek ngowo nang MTR. Aku ora duwe kenalan ning kene. Lompat. Engko lek dibuka lagi bengi. Nah, oke. Iki yang tak teror ae, tak teror. Oke, terima kasih ya teman-teman. Ini benar-benar pro ini. Mudah-mudahan lanjut nanti kita akan bikin konten. Nah, ini menurut saya hal yang harus saya angkat. Nggak tahu saya sejauh mana nanti bisa memotivasi mbaknya untuk bisa jalan. Dan saya tahu bahwa tujuannya ini istimewa. Dan mudah-mudahan mbaknya juga bisa menerima harapannya ya untuk berbagi ke teman-teman semuanya. Karena yang memang yang lagi saya ingin butuhkan adalah Cantonese, bahasa Kantonis, sehingga ini akan terjadi perubahan. Aku ya rapu winter ngono sih. Aku gak ngurus, Mbak. Aku gak ngurus. Aku gak ngurus. Kok coy orang. Kan intinya gini. Kan intinya aku juga sebenarnya intinya bukan pinter, tapi Mbak E itu melihat situasi dan keadaan dan bagaimana cara, ya kan? Di keadaan itu dia bisa kendalikan. Kan itu masalahnya kan. Nah, itu kan tidak banyak orang. Terus gak ngerti, aku gak ero bosone piye ngomongin lah, kalimatnya sampean itu sing kena digawe. Yakin loh, yakin. Buat aku gak ada masalah. Jadi karena tradisi orang Hongkong kan, kalau kita diemin ngita-ngita. Ngita bersikap tekan cengol. Tenan sumpah. Terima kasih. Keep stay tune with YouTube channel and see you. Bye bye.